Oma asli Surabaya, surate SHM lho, wapik 2 lantai regone murah, mepet karo Citraland Northwest, ono ruang tamu outdoor lho, wis ono nggon lunggu-lungguane. Penasaran kan ngarepe apa? Nah, tak sepilo ngarepe si air yo. Oma iki ukurane 6 kali 12 lho, wis surate wis SHM, ono lampu biru-biru ning ngene iku apik, semakin bengi semakin menyala kira yo. Nek masalah tonggo sepilo cak tonggone lho. Tonggone sebelah kanan iku apa ya? Ya wis ngono iku, nek sebelah kiri sepilo iku cak yo. Citraland. Oh, apik kan? Langsung tonggon karo Citraland. Nah, langsung rene cak mlebu yo. Nah, iki ono karpet yang super gede, fasad depan yo akeh lampune, lampu sorot, ndukur lampu kelip-kelip ngono iku ono batu alami, nduk kene ono apa kira yo? Ono pager gawe iku rek yo. Khusus gawe apa yo? Melaku gawe sepeda motor yo. Nduk kene ono ruang tamu outdoor yo, terus ono lampune cuma iki mbok nyalano nih nduk ndi aku yo gak paham. Terus ono lampu sorot nduk kono. Langsung masuk aja yo. Ono pilar, terus ono terase, kusene nggawe full alumini, kocone wapi. Lho. Gede rek yo ruang tamune. Nah, iki full wall molding, plafone wis drop ceiling, lampu hias. Nduk kene ono kamar siji kena gawe cilik gaya ubur-ubur ya rek yo, tapi gak kena dibuka. Soalnya ono material tukang dikunci. Terus nduk kene iki ono tangga. Nah, kene ono kamar mandi kena gatus wong 35 yo. Wis full keramik, klosete duduk rek. Lah, lanjut nang kene iki ono kamar kedua. Loh, lumayan gede. Progress finishing yo. Terus nduk kene iki ono minibar. Lah, estetik pol iki rek yo dapure. Iki bunda-bundaku masak, aku yakin nggak sejam 2 jam masak 5 jam. Soalnya kaken TikTokan, kaken foto-foto selfie lho. Ya apa rek yo background apik ngene iki rek yo. Batu alam ambek lampu sorot ngene iki. Lanjut nang lantai kedua aja. Lantai kedua iki ono kamar ketiga ambek area jemur baju. Nah, terus panggane iki melebar rek yo ombo. Masih awakmu wong 5 jejer yo panggah mod. Kamar ketiga super gede nduk lantai 2, ono jendelane, langsung view-ne nak perumahan Citraland Northwest. Nah, iki view terbaik e. Nggone umbah-umbah, nggone cangkruk. Aduh. Sopo sih nggak kepengin duwe omah nduk Citraland? Lho, ono tandone. Mburiku iki Citraland rek yo, Northwest lho. Sepilo iku cak? Lho. Aku ya kepengin rek duwe perumahan nduk Citraland. Wis rek yo, tak dongakno sing delok Vitiki cepet duwe omah bah nduk kampung, bah nduk Citraland, tak dongakno rezekimu lancar kabeh setu omah mek Kurniawan. Omah iki regane 620 mbon 630 lali. Pokoknya nek sampeyan pengen takok-takok survei lokasi langsung WA rek yo. Oh iya durung jelasno. Iki lokasi nak Pakal. Ukurannya 6 kali 12, regane sekitar 620 nek 630, iso KPR via bank. Nek sampeyan pengen takok-takok, pengen survei lokasi 24 jam non stop. Tak tunggu seranmu kabeh, urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.